sangsarananipun ing salib. Apa maneh ing sajroning wujud manungsa iku panjenengane Gus ngasorake sarirane lan sumuyut nganti sedo ana ing kayu salib. bilipi kalih ayat 8. Shalom. Para sekabat kinasihanipun Gusti Yesus Kristus. Minangka pendherekipun Sang Kristus, kita pinasti pahami makna rohani pangorbananipun sang Kristus ing rotigolgota Namung kemawon kita saged kanthi gampil nglakaken kasangsaran hebat ingkang dipunanggil Kristus Ingrika Bab ingkang paling awon wonten peristiwa kalau wowggi menika keterpisanipun Gusti Yesus kalian Ramo kass wargan Namung, Kasang sarang jasmani ingkang dipun alami gusti Yesus pun sangat ngenesaken. Ing sak pun akal menungsol. Kulong ngaturin Bapak Kristian Soeharto saking Batara Rajawali Nusantara Baranus, ngiringi pujian keluarga indah usia, Kesia, Batara Kasih ngaturakan pujian Walking with Jesus. uh <laughs> dalam bukunya Dare to Believe dan Bauman membagi akan pinten-pinten pemikiran engkang saged memperdalam rau syukur kita kalian tu mindai pun juru wilujeng gem kita kita mbok bilih nate sacara boten wicaksono utawi kadang kalau boten sadar sampun dados akan salib dados barang mewah Maneka warni perhiasan tuin menoror salib Memang indah tuin menarik Ananging boten ngetinggalakan makna penyalipan engkang Sak lersipun. Penyalipan inggih meniko metode Hukuman pejah engkang paling awrat ing abad wiwitan Engkang dipun hukum dipun sandaraken ing kajeng salib Paku dipun tancepaken ing kekalih asto tuwin suku ingkang ka lajeng salib menika dipun tegakaken tuwin dipun pancangaken ing siti menika badhe ndatosaken dagingipun tiyang ingkang dipun salib terkoyak tuwin badhe nyiksa kanthi raw sakit ingkang sangat ngidapi-dapi para sejarawan ngutameaken bilih Poro prajurit ingkang nglampai penyalipan pun ngeri kanthi penyalipan mennego temah para prajurit asring ngunjuk minuman keras kagemg mejahi perasaanipun para tiang bau kani emuti ingkang cetha badhe wontenipun kasangsaran jasmani sang sangjurru Wiujen Sumogo kita ngucap syukur malih atas dan pangurbanan pun engkang engkal fari ini pun sangat ngasih kita gitu. temah lilo sedo kagem kita gitu. sinauso ini pun eng kajeng salib sangat meriah pesaken amin inspirasi dinten samangke pengorbanan kita mboten nate cekap katur panjenenganipun ingkang ngorbanaken diri